ganti mungsuh. Ayo. Wong pring ganti mungsuhmu. Wah, keparot. Wani karo Kartomarmu, aku ki wakmu. Ora berduni. Iya. Seblakno dadamu. Kene. Wah. Ah! Wih, iya. Oh. As. Wih, iya. Ah! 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 Wih, iya. Seblak suarane. Bar perole. Iya, ayo kene. Oh. Wah, rada ketrika sikil tuwa. Pas. Ya. Ah. Wedia. Wong-wong apa iki? Wah. Bono maragono samirana lan marayang Panca bayu wisikan pagulingan limung Panca bayu wisikan pagulingan limung nuwun sewu sang Begawan Bodha Wacana kados pundi Raden Patih ampun dika terusaken ampun dika ladeni kridhanipun Sang Prabu Saryaraja menika ngecak mriku pong boten wonten gunanipun rasanipun kados pundi kula namung badhe nyuwun pirsa ing mangke supados langgeng anggenipun Gusti Putri Banawati nampi wahyu eka manggala mawi srana menapa penemban kemarang kula prayoga lampah sagedipun wahyu eka manggala awet nampi dhateng para Kurawa kedah tinumbalan Raden Patih tumbalipun wujud menapa tumbalipun kethek putuh inggih wanara Kusikasita nampun Anoman Anoman dipun bekakak wonten ing alun-alun negari Ngastina taratamtu badhe awet wahyu eka manggala manjing wonten Raja Ngastina aduh iya lajeng babar pisan menika dawuh saking Sinuwun Prabu Duryudana nyuwun tulung dhateng Dika Sang Adi Penemban monggo keparang amiwiti saha ngrampungaken perkawis menika kanisrana jengandika kula suwun wonten trilanipun minangka dados dutanipun para Kurawa anggenipun ngupadi dhateng dununging tumbal kala wau Penemban long-longeng priya mang-mangun kun kandu samrimbang lur lena tanpa kanlin ya yen tan tulus mengku sang Hyang Utama ladal inggih Raden Patih bilih menika dawuh saking Sinuwun Prabu Duryudana kula mboten badhe suwaling driya monggo Raden Patih sareng-sareng manjing wonten ing kundeling paditaten dunungipun Anoman dipun cepeng dipun bekakak dipun dhateng negari Ngastina inggih monggo pun niku mawon bakenipun lumampah kanthi sae ngesraken dawuh kula inggih badhe ngirapaken para Kurawa inggih Kartomarma sira dadi mabanteng laku inggih ngababahi titaning para santri lan ayo inggih padha nderekaken laku jantrane Semegawan Bodha Wacana iki inggih Benjing bida gumur saking Ngastina Nagri Bangkung ingkang bawa
Dewa Prabu sananira ler surya wedalira saka ing jwala nidhi arasa medangi jagat mungup maning sabocah ing wukir bertapak bangsu nirat kena serating surya nambang mega lan gunung sigra beda sangya para Kurawa lajuning prajurit kaya dene lampahing prajurit Mataram Candrani
Mangungkun kanduhan rimang lerleno tanpa kanin lerleno tanpa kanin ya yen tantulusa ya yen tantulusa bangku sang Hyahupama mangkono sangoto lus nyelon repo waladalah ora kajen adik kebangetan temen lakune para Kurawa mung percaya Godhawacana tinimbang bapakne Maratuwa walah Gurupati ing atase Banawati dina kaya mangkono sing dadi lanange malah meneng-meneng bae sajak semungiyake yang dadi kridaning Godhawacana. Iya yen aku padu karo Godhawacana wong nyatane malah disarujuki dening Patih Sengguni lan uga dipengestoni dening Gurupati. Ora kajen aku ning kene tinimbang barang nirang ning kene wah tak baliane mundur apa aku lihat langene ngalang durang adal pandangun sarang dina mriko mangsur sorot etang ladang kasora lan pajaring purnaming gedhong Dwi loro makanda jejeran mapan wonten adaning pertapan Kundalini ya kendali sadaya kebat sada Brahmana kang ngapas panara sang Anoman ing lenggah nuju hanampi dateng rawuh nyanata ing pringgonane Raden Harya Gatotkaca saribet kelawan Sang Antasena kadota sang Anoman sigra manembara mangkono nenggih pangandikaning Sang Senggone Kendreng kawedaring lisan ramyiwaning kang triya Liriwang Candra katawengan sunu ing tias katuridan
kapyumataning rujit rem-rem griya manawa Bagawa ing yang wisesa Mula kudu padha manggung renjake padha ganter gawe swasana jenjem lan jinemadyaning tetapan kundul jebul ana tepakaning anak lanang Gatotkaca klewen Antasena nggih anak lanang Gatotkaca becik sak pratamu ya inggih wong pangestunipun Paduka Siwa Kapi manggih iwana sowan kula namung bekti kula katur nggih wong nggih pun tak tampa nggih pun tak tampa pangestunipun tanpa ngono nggih anak Mas nggih sanget anggen kula mundi Siwa Kapi sing ana mburi kuwi kaya Antasena nggih Antasena becik sak pratamu ya nggih iya Pak Dianoman dongane Pak Dianoman manggih iwana pratakune sekolah bekti katur Pak Di wis tak tampa nggih Antasena pangestu tanpa ngono ya banget nggon mundi Pak Di anak kula nang nggih Gatotkaca gawe kaget pun wadine jeneng para anak lanang kepareng poning pertapan kundul ini ana wigati apa nggih Siwa Kapi waleh-waleh menapa sowan kula wonten jengandika Siwa Kapi badhe nyrawedekaken dhateng wurcanipun Kanjeng Rama Werkudara inggih Rama Kyai Bima ingkang samangke sampun meh setunggal candra kalenggan jengkar saking Jodipati tambuh papan dunungipun wong iya Pak Di iki para putra-putra Jodipati do bingung sebab bapak tindak jengkar tanpa pamit karo sibu karo anak-anak mongko padatan Kyai Werkudara ki anggere lunga mesti pamit saora-orane nganti anake lanang salah sawiji lah kok iki kok katon lungane dhewe iki sajak nyelowadi iki nyuwun dawuh saka Pak Dianoman anane nyuwun pirsa kelawan Pak Dianoman sebab saora-orane Pak DKP kuwi ijik kadang tunggal guru tumraping Rama Kyai Werkudara mula nyuwun katerangan saka Pak Dianoman piye jlentre Pak Di iya nggih Antasena Gatotkaca kados pundi wong tak jaluk anakku lanang aja mutawatirake marang kahananing bapakmu ya adikku Werkudara wis dadi watake si Bima lunga ku ora lunga nglangke ning Ngupadi Sarasrana murih maloyaning praja jere nyatane sing digayuh marang Pandhawa 5 tanaliya ya mung kajaba Pandhawa mulya negara Ngamarta Kuncara mula sing sabar atimu ya nggih Gatotkaca lan Antasena biwarakna marang kabeh putra Jodipati liyane adikku Werkudara lunga kuwi ana kekarepane ternyatane wektu iki bakal ana kanugrahan kang tumurun wahyu 3 cacahe sinebut wahyu Trimanggala mbok menawa lungane wong tuamu iku magepokan kelawan anggone gayuh piranganing wahyu Trimanggala mau Gatotkaca seranane won yen luhung betah topo kurang guling heling solah jatmiko yen wacana kudu manis iya pacar terawangan manah kula Siwa Kapi sampun manap mekaten terang terwaca bilih Rama Kyai Werkudara tindakipun boten nglangke namung Ngupadi Srana nurisaken sing boten kaya wahyu Trimanggala nggih mula sing sabar lan bocah nemu sing lantik pamikire oh iya Pak Di jane aku wis duwe pikiran ngono ning gandeng bocah nemu keras budi kurang titi mergo keladuk kurang yuswa mula gandeng Pak Di manadaka mangkono gawe anteping tekad para putra-putra Jodipati kang mengkono saiki kersane piye Pak Di aku nyuwun dawuh ngene nggih Antasena iya piye
warganing Pandhawa utamane para Kanoman kudu nindakake panca bakti supaya ing mangko anggone Ramamu Werkudara nggone Gayamayu Sembada sira sawetara dadi wakile wong tuamu nggih panca bakti tindakno. Panca bakti niku napa? Panca bakti panca niku gangsal bakti menika lelabetan. Warganing Pandhawa siji mujudna titah kang percaya lan bekti marang Gusti Kang Antarya Jagat. Loro Kanoman tasang gedhekna lenabuhan ing pribadi lan uga nindakna lenabuhan mau kang wigati kanggo mujudake idam-idamaning kamardikan. Bela lan ngamalake dasar luhur limang perkara jiwaning Pancasila ya jiwaning Pandhawa. Inggih wong. Telu tansah budidaya lan miyara ing kerukunan lan manunggaling bangsa kanthi watak setya marang kanca. Papat darbya tekad kang wis gembleng tansah nglaksanakake apa kang dadi panjeniting bebrayan agung kanggo mbangun bebrayan kang adil makmur tentrem tertib lawan warata kang pungkasan nggih setya marang undanging dasar negara ngutamakake wekeling nyambut gawe kanthi jujur lan tanggung jawab jroning nindakake ambabar kahanan anyar lan wangunan nggih bumi gunjing langit lap-lap kepon lur kincang ing alis risang maweh gambrung sembah nuwun pajar terwangan paduka bari kula tindakaken wah matur nuwun Pakde entuk sangu nggone Labonegara iya ning sumurpa nggih kekuatan Ngamarta saiki lagi pincang sabab wong tuamu lagi lunga mesti bakal ana wong kang bakal ngongrok marang wibawaning Praja Ngamarta kamu ngono ayo enggal tak kanthi ngawat-awati marang hatiking Praja Ngamarta nggih nliti miling-miling dijangkung marang kahananing praja monggo kula dherekaken ayo Pakde patroli karo aku budal dene iki ati-ati aja kongsi karo Antosi guru bangsa tetep kaya putulot lur panjriting turangga esti berkata ingkang waja waja halalayu sepi murang tata kaya sampriyani
Sin para orang tata
kene Pak De. Awas, rasa meling. He. Ah! Weh. Ah! Oh. Weh. Kentian. Wah. Wah. Is. Ah. Oh. Ah. Jo. Ah. Wah. Ya. Ya, ho ha isa tekan le. Wah, wah, lo wah, no, wah, oh, ya, wah, wah. Orang peti ya, pas orang peti ya, ayo, us, aja. Mungsuh, ayo, wong pringgon tani mungsuhmu, wah keparot, wani karo karto marmu, aku kiwakmu, ora berduli, ayo, seblak no dadamu, ini, wah, ah, iya, oh, ah, iya. Suaranya, pada peroleh. Iya, ayo ini. Oh.
Wah. Wah, rada ketrika sikilku. Wah. As. Ya. Wedia. Wong-wong apa iki? Wah. Pangapura sang penemban wah ngantek gerisa-gerusu nggon kula mayu kados pundi Raden Patih ngocak kemir kopong mboten wonten gunanipun ora wani ket mau juru mangan mawon liyane do nyuwara kok malah kono ngemplok wah sekiranya lama kados pundi sekitaripun lama kados pundi Raden nyumanggaaken paduka Sang Begawan Gudawacana anak-anak Werkudara konangan Gudawacana getak mencelot saka papan sapa iki Gatotkaca supaya sapa buta saka Ngastina Begawan Gudawacana ora ketepingat ilang nyawamu maju ayo tibane kelap sayuta lanang nggih Gatotkaca bejane awakmu lan Sirantasena wah mungsuh Strayan Kurawa pendhita panyar jenenge Begawan Gudawacana aku nek ora neges marang kahanan jagat Anoman ora maneges marang kahanan jagat malah mengko mbilaeni marang lelakon iki ya sadurunge kowe nyedak marang aku Gudawacana aku bakal pecat sukma ninggal raga dene sumaku bakal sowan manganing Hyang Nawaruci mongso ngerti wae ayo Raden Patih terus pundi penemban wah kelangan lacak kedisian datang sukmaning senggono ngerti marang kiblating sambuk si Anoman mesat sukma ninggal raga weh ladalah lah niki skecane pripun penemban Raden kados pundi raganipun dipun tilar wonten mriki tegesipun sukmanipun tasih merayang monggo
ingkang bektah menika ingkang bakanipun raga dipun bekta dhateng Astina dipun bekakak mangke menawi raga sampun dumugi Ngastina kula kinten sapanipun badhe susul nggih Kurawa iki ragane Anoman dipondhong digotong barang-barang ayo digawe Ngastina